Enjing, Pak. Enjing. Engko bablas neng ndi? Niki mengke alhamdulillah bablas teng Kediri, Pak. Wayangan. Bubuk. Oh, bubuk. Engko bengi jane kudune bintang tamune awakmu. Jenengan teng pundi? Neng Madiun. Oh. Didhawuhi Pak Bupati. Teng Madiun. Nggih, ning delalah anggaran tidak memungkinkan. Mosok kowe gelem 750? Ya Allah, Pak, kaya kalih sinten mawon to, Pak? Loh, gelem ora? Nggih boten to, Pak. Loh. Nggih. Jenengan tambahi. Tambahi ya. Tambahi 250 sak yuta pas. Kowe gur munggah tok ngono salaman bar ki medun neh ora apa-apa. Jane nanggapulan niku no paling penak lho, Pak. Penake piye? Saged dicicil. Oh, iso dikredit. Saged, Pak. Oh, iya iya iya. Saged di DP nggih to, DP riyen. Umpami pinten 1 juta ngoten to, Pak. Di DP dulu 200, mengke sisane nek pas pon kula dugi ngoten. Pelunasane. Nggih, pelunasane mengke saged dicicil pagi, siang, sore, malam. Oh, iso di cicil ngono ya, di DP sik ngono. Padha karo aku. Aku iki wong ben gelem wayangan tak duwepe kabeh. Omahku entek siji nggih DP wong-wong kuwi lho akhire ngono kuwi. Kualik lho, Pak. Hah? Kualik piye? Kok malah jenengan sing DP? Tak DP pamrih men ora batal. Oh, ben kersane mboten nanggap lintune jenengan ngoten to, Pak? Ngono tak DP kabeh ngono kuwi. Masuk akal. Ah iya, jenis strategi apa marketing lek ya beda-beda. Ah iya, ngono kuwi. Ya kae nembang apa, Nduk? Napa, Pak? Oh, nderek jenengan. Iki enek pamundhut iki kersa ora sampean? Iki. Nderek Mangayu Bagyo, Mbak Rini. Nggih, selamat ulang tahun Adik Belva, moga sehat panjang umur. Terima kasih Ibu Sri Andreas atas segala dharmanya. Semoga berkah barokah. Amin. Saking Mbah Warsono. Napa, Pak? Badhe nyuwun lelagon gubuk asmara menawi berkenan. Oh, nggih. Niki saderenge nyanyi niki kersane Mbak Belva, kersane minggah teng mriki kersane foto kalian kula. Oh, tasik dereng tilem ta? Nggih. Oh, nggih. Kalih napa Ibu Rini kalian Bapak monggo mriki. Niki Pak, niki anu lho Pak, iki angel bisa foto karo Niken iki angel. Nggih, kula mbiyen kula edit-edit dhewe kok. Ayo. AI, Pak. AI ya tak edit. Kowe meluk aku ngono ayo. Lah ya AI. Ngono kuwi. Monggo mriki Bu Rini, Pak Rendra, Pak Hendar kalian ingkang nembe Muri nano Tarasno tulus nadyan engku bekas mara. Luar biasa. Ya Nduk, sak langgame sak lagune pisan. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren wayah bengi nganti gagat rina catatan sajroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi garwa marakanen ning kubak asmara.
tanpa bantal tanpa kuasa buat abadi ketaman asmara aku pakai Bekai kebak cerita layangi nganti kakak terima catatnya sajroning hati kaitan guntur saya merhati aku kowe dadi gerbang maragolan ning kubuk asmara Ayang Horo Origina pimpinan Bopo Soleh. Sampean kerep nonton YouTube Madangkara, ngene iki mesti metu. Suwi-suwi kok apal. nggih Pak mengikuti profesional. ya Dijingkas, Nduk, nggih tutupan, Nduk. monggo napa Pak Sing karyane Mbak Westri ki apa keh? Kusuma Wijaya Kusuma Wijaya. nggih Kuwi cakepane utawa saire iki apik luar biasa, seneng aku. nggih Pak Coba diaturake oleh Niken Salindri nggih tutupan goro-goro. Monggo Cot, Cos.
maning ratri mangasami iji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antariksa angin bumi ayu sang rina kusuma wijaya Awas. Oh yeah. Lengeng bekar lan semi pas pitaing taman sari balong-along songe kalawan wulane dadari ngabarom sasmita sang kumbang wewayang rangsang puja sarining kembang kusumaning ratri mangsami iji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antariksa angin bumi ayu sang rina kusuma wijaya bekar lan semi pas pitaing taman sari malong-malong songe kalawan bulane dadari ngambarem sasmita sang kumbang wewayang rangsang puja sarining kembang kusumaning ratri mangsami iji Hey. kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antariksa angin bumi ayu sang rina kusuma wijaya kusumaning ratri mangasami iji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antariksa angin bumi ayu sang rina kusuma wijaya angin bumi ayu sang rina kusuma wijaya. Terima kasih. Kena nggih tambah kangen. Ayo, kaya ngono kuwi karo nggih tambah kesel. Kasih Nduk Niken Salindri, terima kasih. Intine pokoke awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bu Rini kalian Pak Hendar, nggih. Mugi-mugi sak rampunge wayangan jenengan tansah dipun berkahi dening Gusti Allah, rejeki melimpah ruah, dipun paringi putra putri soleh lan solekah.
klebet para pamirsa ingkang kepareng nenggani kelawan awake dhewe ngaturake panuwun muga-muga tansah pinaringan bejo donya nganti akhir ya, Truk. Nggih. Yen nulat dawuhe Rasulullah jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang menghindari debat utawa ayel